Oh yo yo. Oh yo yo. Ayo kate penting bali wae dene sing sore Ya. Ngono iki, Mas. Selamat malam Pak Digareng. Selamat malam Mas Gading. Ya, gimana pawartosipun Pak Gareng? Pak Digareng sehat? Sehat alhamdulillah, sehat jasmani, sehat rohani. Sehat toh, ora paras. Sehat yo waras. Waras barang. Yo sehat ki gandengane karo waras. Nek aku lho. Oh, Yo nek sehat. jenengan sehat yo waras. Yo waras. Heeh. Mergo enek wong sehat ning ora waras. Contone? Jadi nek sehat ki lak nggon jasmani. Heeh. Nek waras ki nggon kejiwaan. Lah nek sehat ora waras. Sehat ora waras ki yo contone wong edan. Oh. Titikane gampang wong edan ki. Titikane apa, Mas? Ngomong dhewe, takon dhewe, disauri dhewe, lah kuwi edan. Berarti nek ora waras ya kuwi edan ki contone Aku ora ngerti, Mbok. Nek mriki enten mboten, Pak? Sinten? Oh nggih. Oh, berarti sampean ngelokne aku edan. Aku ora ngelokke, penonton, aku ora ngelokke. Oh, berarti sing salah ya penonton. Lah kok penonton salah? Sing salah warga masyarakat yang Sarigunan. Kok iso? Salah. Lah wong edan kok ditanggap. Lah berarti panitiane Sing ya ora. aku rene ora ditanggap kok dadak ora edan. Aku ki termasuk panitia Sopo? Aku. Lah berarti Mbak Edan wisan double edan. Oh, berarti aku ki edan terus edan meneh Mbak Edan. Nek aku rene iki waras tur sehat. Mergo aku ora ditanggap rene iki. Terus Gawan roti sajiem. sampean aja kelingan ae. Lho piye to? Wong Nggih. nek wis digawe becik iku kudu ngeling-eling kabecikan lak ngono. Iya, betul Mas. Matur nuwun Mas Gading. Nggih. Sowan wonten Sarigunan. Nggih, Kampung Sarigunan. Kampung Sragen Wetan. Nonton? Kampung Sarigunan, Sragen Wetan, Sragen. Sragen Wetan. Nggih. Luar biasa. Nembe niki wayangan Sarigunan kabeh. Iya, betul. Tur niki sing ngadani sing miwiti putra daerah saka Sarigunan. Nggih, betul. Mas Gading Tralala. Lho. Dadi enek nganggo tralala bareng. Lah rumasane lah Pak sampean ki sapa? Jane Pakku sapa to, Mas? Lho, lah iya bapakmu ki sapa? Pakku Pak Gareng Tralala. Lah iya mula Heeh. Gareng Tralala. Aku wega ngaku Pak anake Pak Udut. Putut ki mau neruske perjuangan. Gimana Pak Digareng? Kan kowe dalang kondang rek prei. Sinten? Wah, Pak, yuk Pak Anom Dwijo Kangko kelawan Bu Dwi sembah kula katur. Matur nuwun. Wah, iki bapak kula niki. Alhamdulillah. Niku kesenengan kula. Nggih. Matur nuwun rawuhipun. Iki tegese bela tresno. Iya, betul. Dalam rangka Hari Hari Wayang Wayang Nasional. Mergo ya kaya panjenengan kanca-kanca Pak Kangko niki Pak Dik, Pak Putut niki pendak dina Nggih. mesti gegulangan ning nggon wayang ngeten iki. Enten apa? Mboten napa-napa. Tur niki dirawuhi kelawan para dalang-dalang. Matur nuwun. Nggih, wonten Pak Putut, wonten pepunden kula. Sik ta, Pak Putut ki dalang ta? Nggih, dalang niku. Ngertiku ki tukang lab TikTok. Bakul wayang. Enten Pak Putut, enten pepunden kula Pak Anom Dwijo Kangko. Matur nuwun Pak Nggih. Kangko. Wonten Pak D kula, Pak D Medot Sudarsono. Niku putrane Suwargi Ki Mantep Sudarsono. Wonten Pak D kula, wonten Mas kula Guntur, wonten Mas Pandu, Om Jungkung, sing nang kuyung